gawe nang pabrik roti gak ditampa. Saiki nyambut gawe nang toko. Toko jenenge toko anti wanita. Cek menarik. Rego-rego sakmene kae iki wis dipasrahno aku. Mulai teko sewek sampai apa iku rek? Taplak tak klambi. 6 juta 750. Lah iki suwe gak tau tak gawe tak dol ae. Iya wekku cuma tak dol nek wingi dinyang 20.000 gak tak kekno. Buka. Nggih. Sajen baut ta? Nggih, apa? Baut. Baut. Nggih. Lho, kok ditakoni sampeyan niku sajen Sampeyan niku baut ta? mboten ningali baut nggih mboten enten. Paku mawon, paku. Paku. Nggih. Nang Suntari paku. Ya apa iki rek? Sampeyan niku ya Niki wonten toko pakaian. Pun toko pakaian lho golek baut. Nang Mas Pung ngono lho. Nang Tapak Kasan. solar mawon, solar. Solar alah. Wong ki toko pakaian kok kok solar. Toko pakaian nggih enten sarung, klambi, bakal celana, klambi. Nek baut mboten mriki. Oh, saya mah niku barang impor, Mas. Impor. Tas dundunan dugi Padangan. Terke mampir mriki ciut embonge. Kalau tetep niki sekedap nggih. Monggo. Ajeng tumbas napa? Kunci, Pak. Sing pundi ajeng ditumbas? Lho, gak tuku kowe? Ya, apa sih gak tuku kok titip tok. Nono ilange ya apa arek iki gendeng dhek. Wah, lumayan nek. Iki nek gak degan ya melon. Nek ndelok bundere. Engko nang bom. Apa iki rek sini? Iki arek gendeng tak ya apa? Wong enek dititipno. Oh alah. Winginane ana wong golek lepis. Panjen kene gak nyediakno lepis khusus batik dan gaun. Dek, tuku lunga kertik seprapat apa, Dek? Lunga kertik seprapat. Lenga kletik. Seprapat. Oh, nang ana Mbati ana. Utawa nang ngene Yupi ana, klinter. Wes lek kon bojoku kok nang klinter-klinter bareng nang dolono. Wong tuku lenga kletik kok nduk kene sih. Lho wong aku tuku gak oleh sih. Lah kan gak ndelok iki bakul apa lak ngono. Apa kok apa iki? Fashion. Apa fashion iki? Baju muslim. Oh, tibake fashion niku baju muslim tibake ya. Toko pakaian. Toko busana. Iku busana, lah sebelah kono kok Pak Sana. Oh, lanang wedok berarti. Lanang wedok dengkulmu ya busana pakaian iki lho. Tuku lenga klentik, mang tuku baut, saiki tuku lenga klentik. Bekakasmu kari lho. Oh iya. Kawan boleh. Iki lho toko peracangan iki bloke kono. Gak ngono wae, gak mendung kok dintasi apa memean iku. Endi? Iku Iku duduk memean rek. apa iku? Iku contoh-contoh. Oh, Nek wonge bojo iki dijogokno yo jero. showroom. Oh, showroom. Wong toko kok showroom. Jare kok showroom. Sloro kan. Ya toko apa iku rek? Toko anti wanita. Anti platina. Wanita, anti wong wedok. Kaya wanita nggih platina. Lho ya untune coplok. Cetarek wong loro gak tayo karo sing mang. Situ golek baut. Situ golek lenga klentik. Gak apa-apa ta wong-wong ki mang. Padahal ki toko anti wanita dan tempat penitipan barang ya apa rek. Nek Mas anu lak jeneng
wong tuku? Wah kathah. Wayu-ayu Mas ngenyangi mboten pokro. Klambi 2 juta denyang 1.003. Apa? Arek cewek-cewek niku lho. 1 juta pitung. Kok lancang? Lancang napa? Wocon toko iki. Nggih bendina nggih kula waca, Mas. Lah kon kok wani nglebokno arek wedok? Lho wong tuku ya. Gak oleh. Lho, Ngerti kon? lah niki pasar ya, Mas. Pasar gak peduli pancen dodolan kepingin payu ku ndolek nggon sing rame. Tapi nek arek wedok mlebu, bayaranmu tak potong. Ngerti kon? Sampeyan pindahan pasar sapi mawon mari, Mas. Aja toko pakaian nek jeleban wedok gak oleh ya napa. Aku gak seneng. Makanya tak tulisi toko anti wanita, aku gak seneng arek wedok. Yo gak kepingin kawin. Ngerti kon? Sampeyan dodol tampar mawon, Mas. Lah dodol ngene-ngene mengundang wong wedok e. Kon melok aku wis pirang tahun. Nggih dangu, Mas. Lah iya, kon nak ngerti sen nyambut gaweku ngene ya tetep payu. Masih gak wong wedok sing tuku, wong lanang ya akeh. Nggih tapi sepi, Mas. Cepat pepine cukup ge bayari kon. Nggih. Ana wong wedok mlebu, ketok potongan 100.000 wong wedok siji. Wong wedok situk Siji 100.000. lho iku lek sak ugel pira iku? Wis, Nggih, pokoke ditenono omongku ya. Ana nek macem-macem, oh ditenono. Nah, Mas. Mangan. Oh, tak kira sumuk. Kok ngene. Kok toto? Sampun, Mas. Sego pecel tumpang, Mas. Pecel tumpang. Tumpang apa? Tumpangi boto. Kok tumpangi boto. Nggih tumpang tempe niku lho, Mas. Iya. Kali rempeyek gedhek. Lah iki ya apa sih, Rek? Lah nek ana wong wedok rene diusir ana diusir lak gak payu-payu toko iki. Wis mana ini sudah banyak penitipan, iki apa ae titip nomang. Gak balik-balik. Lho. Anggite rasokan bae kene iki, Rek. Lho. Helm ya, Rek. Wes gak tepak. Oh, kawe gorong jamet dilungkas rame iki. Loh. Ini napa? Sampeyan tuku-tuku liyane. Lho, Oh, pomong durung 100.000 ilang. Selamat gak aru, Mas. Aru dipotong aku. Ya apa arek iki, Rek? Kok balik mana 200 iki kok? Sampeyan tuku-tuku liyane iki ajeng kula tutup. Pun prei. Kula niki jenenge blonjo teng. Mboten didol. Sampeyan tuku liyane mawon. Iki mek digawe pajang-pajang ngene iki tok. Lane mboten disade kok buka tenggene peken niku lho. Sampeyan waca nika. Toko anti wanita. Sampeyan wanita mboten? Lak namine tokone lah niki tenggene peken mestine sing tumbas sing blonjo lah nggih tiyang kathah to. Nggih mboten saged ngoten to, Mbak Yu. Sampeyan ngomong nggih sing meneh anak mawon niki 100.000 ukurane. Asan pinten-pinten ngene cecek kali kula bayari. Mumpung durung pun sampeyan. Hei! Sampeyan ku bali ah. Tuku toko kene lho, ngene Mbak Ami tanggane sapa kene lho. Mboten didol. Ngeten lho. Aduh, aja ngetan-ngetan. Kadung pesenan ki nggene bapak kula kene tumbas nggene toko mriki. Niki mboten didol ajeng tutup ajeng lunga kaji wonge menan. Aman Mas beres. Tidak ada wanita satupun yang masuk. Aman beres nek aku gak ono kene. Lho lah nggih Mas. Lho ngaku ono jero. Lah nggih. Kon geger bare sapa iki? Wong tuku Mas. Terus Ajenge mlebu. Kula usir. wong tuku mbok usir. Nggih wong wedoke. Kon wedi. Lho wedok Mas. Lah iya kon wedi kepotong bayaranmu sampe. Lho jelas, anek loro 200. Lah ya lak wedi ya. Nggih. Kok wangi geger. Nggih. Nanti wonge. Mriko pun pindah toko liya. Goblok pundak toko liya. Jun, 100 Mas. wis celuken. Lho pun pindah. Iki kan gak tak potong 100, malah tak tambahi 100 nek gelem nyeluk arek iku mang.
Dulun. Mang jare gak oleh. Lho, saiki celuken, Mang, saiki. Tak celuk. Dolek ono. Dolek ono. Goblok temen dari Supali. Lho, sampeyan iki yo napa kula niki pun kadung ngenyang tenggene mriko lho. Mriko larang, mriki murah. Lho, lah tapi lah yo napa wong kula mau men kadung pesen temurtur ini teng mriki mboten disadi. Lak jame waktu jam penjualan sakniki wau masih jam perhitungan. Lho, kula ndekerian mriko. Lah. Tumbas mriki murah kok murah. Ku larang, poy larange. Lah tapi sampean niku lho yo napa wong kula kadung pun ngenyang tenggene mriko lah nek mboten kula tumbasi lak kula dilokno. Mantan klambine Rano Karno. Mantan klambine Dorce. Sing tau digawe Agnes Monica. Lho. Dadi niki Mantan milik artis. Wah niki. Mantan pemain jaran kepang. jenengan niku lho kok nggih enten-enten niku lho. Kongkon ngenyang sing seneng ndi? Sing seneng pundi? Mesir. Tawak norgomu. Nek ngoten kula pilihe. Makane Ning niki ning Lho, nggih niki nek kangge. niki Mak nembe kula mawon nggih. didamel maknyak. Niki nek kangge mak kula mesti cocok Sida Mukti niki nggih. Sida Mukti. Lho, cek sae niki. Iki setelane niki ning cocok ning. Niki pinten? Niki asli nih sanes setelikonan cap-capan mboten niki asli batik asli Sida Mukti saking batik Dinar. Oh, Cuma nggih tapi nggih cap gombal nggih, niki mek nggih. suwek niki tok. Lho mek niki lek. Iki. Tawak noli. Lah nggih niki Tawak noli. suwek titik mboten napa-napa ngen kula tembele wong batike batik sae. Mantan mbek artis ning. Lah nggih ngen kangge mak kula niki pinten? Niki 300 ning. 300. 300. Lho, lah bapak mau pesen mbako. Mak pesen sewek. Kon ngenyang ri. Lah nek terus 300 lak mboten cukup panto Nggih, kula. ditawar. Bungkus nang. Bungkus. Temenan. Bungkus. Disukaaken ah. Nggih bejo sampean ning. Niki wingi dinyang tiang 40 mboten dikekno. Alah lak wingi. Lah sakniki kula nyang nggih disukaaken ngoten lho. Niki ya cocok ah. Lah setelane torene cocoke kalih niki. Lah nek mboten kalih niki terus yok napa? Niki ra dilawis ning, niki 250 ning. Ah, Niki jaman manten cocok. niki 250. 250. Kalih welas nggih. Kali mas napa nih? Nggih kalih 12.000. 12.000. Nggih. Pun niku mantok kan. Metu kuliah nih. 12.000 Mas. Wis bungkus. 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 Tapi mboten enten kodhong-kodhong. Niki dinyang 100 mboten oleh wingi. Sampeyan bejo niki. Kodhong enten kodhong. Kodhong enten ah. Niki ning. Mantan ngene Kerasakti ning. Sampeyan niku lho kok nggih enten-enten mawon niku lho. Niki wingi dinyang 150 mboten oleh ning. Pun kula mboten remen pun mboten enten kudunge niku mawon kula tak cecekan teng ngene sing kasire. Niki ya ning. Niki gadane lodok sing pun prei mboten tanggapan kok ning dikek mriku. Sampeyan niku lho kok nggih enten-enten mawon niku lho. Pun nek ngoten kula cukup niku mawon ken lak mboten cekap patok kula kangge mbayar. Lho sampeyan nyang pinten nih? Alah nek Ngenyang-ngenyang. sawami nek diparingaken kalih kula 3.000. Pinten? 3.000. Bungkus. Mboten niki ya? Lho, Pinten nih? niki. Niki nek antuk nggih 50.000. Wah, bungkus. Pak Jagangsing, Nggih, nggih. niki ya? Nggih, Bungkus. 3.000. Nggih. Niki ya? Nggih, nggih. Bungkus. Pun laris, Mas. Wadahe gangsing dikulak pisan. Wis totalan duwe. Niki ya?
Nggih, nggih. Bungkus. Bungkus. Ayo, Li. Lho, niku nggih tasih disadi bek menawa ganti sampeyan. Bungkus. Bungkus. Pun ah, wis total. Total. Nggih. 3.000, 1.500. Pas niki sedaya 275. 275 sak glansinge niki. Kula wae lak dereng beto arta. Barang kula beto, engke nek ndugi ngriya ya terus kula beto mriki ngoten lho karep kula niki. Ah ya gak iso. Terusno kadung bungkus terusno. Gak bawa duit. Mboten. Sangu, Lho Kang nggih sangu kula. bapakmu, Nggih. mbokmu, tanggamu, Nggih. gaen mangan. Tuh, niki Kang nggih kula. Kanggo awakmu gawa niki. Tambahan kula 100, Mas. Kon tambahan 100. Tak tambahin mana 200. Kurang 100. Pas bayaramu. Dadi niki Kang nggih kula nggih. Hmm. Terus niki Kon mulai. kula mbayare mincing-mincing mawon. Niki ning. Mboten pun mriki pun cekap kok. Embuh tok. Jenengmu sapa? Kula marpuan. Marpua. Nggih. Monggo. Ya, kawan. Iki barangmu iki. Oh, nggih. Ning. Melon ning. Lapo? Wah, niki jan apa sih, Mas? Beres. Beres takoni kali Mas sampean, Mbak Yu sampean nek napa? Ngene. Takoni Mas, Nggih. Mbak Yu, barang wis entek. Duwike beres. Kabeh jawaben beres, engko sing tanggung jawab aku. Pasare ya apa? Beres. Dagangane, Beres. hasile, Beres. barange. Beres. Lu apike rek. Tanggung jawab aku. Beres tok nggih. Beres tok. Oh, ngoten nggih. Ayo mulai. Kula tutupi nek ngoten. Wis mulai. Nanti ku gak enak lho, Kak. Ono apa? Biasane kok bularan gak tahu jam iki ngene kok. Lah iya. Gak mulai-mulai iki lho. Awake dhewe wong gerang gak kepikiran ta. Ya iya kok. Lho, Kok ngono biasa gak ngono. Ya apa? Beres, Mas. Pasare rame. Beres. syukur. Berarti dagangan entek. Dagangane berarti entek. Beres. Oleh duit akeh nek ngono. Lah terus duwike wis nglompok nanti. Kok beres apa sih? Ditakoni wong gerang kok beres-beres kok Tolak, duwe nang tolak. bisa bare. Beres.
Pun beres niku. Beres. Yo, apa iki arek iki? Lah aku karo sapa? Kok padha kaya ngene iki lho kok badak Jawa iki lho karepe wong-wong ki lho gak ngerti babar pisan aku ki lho. Kok gare binggu wong gerang ae ki lho. Kok wedi aku sih ta? Mandap pundi, Mas? Kok malah becak-becakan. Kri, Beres. biasa lah gak ngene kan lapo saja kok linglung iku. Ini Mas. Iki terus terang ae. Heeh. Dagangan entek sembarang entek tapi duit gak ono. Lho, aku malah torok. Beres. Lah kok iso dagangan tek duit gak ono malah torok. Aku gak tahu seneng arek wedok, sampak tuku tak tulisi tuku anti wanita. Tapi ono arek wedok sing mlebu ngrunu, ketepaan aku iku mang ngerti dhewe arek wayu. Terus karepmu? Aku seneng. Aku kepengin duwe bojo arek iku. Lah iki Tapi jenenge elek, Mas. Sing tak karepno ya iku. Ayo tapi jenenge elek. gak masalah sapa jenenge? Marmut. Marmut. Lah kon kok sampe kate rabi marmut kon niku lho. Kok marmut iki? Lah niku mau. Marpuah. Oh, marpuah. Aku Marpuah. iki seneng nek pancen kon gelem omah-omah. Sebab pantaramu iku wis padha rumah tangga kabeh ya padha duwe anak. Ngono lho. Heeh. Ampun. Damelaken unjukan. Oh iya. Terus awakmu iku seneng barek arek jenenge Marpuah. Iya iya. Arek endi? Areke gak genah arek endi ngono gak ero aku. Omahe Cuma- kira-kira. Kira-kira omah arek iki gak ada teko kene yo, Mas. Areke manis, mesti sampean kenal. Manis, ya sih. Dukur ya gak dukur mek sedeng. Lah nek arek sing sebelah kene iki mek situk tok jenenge Marpuah. Sampean kenal? Loh, ya kenal. Sekarang mana ya iku. Arek ireng manis iku. ta? Iya. Ya iku paling. Kon aja sembrono kon. Lho, iku wis duwe bojo. Bojone Raden Mas Branjang Kawat. Liyane ae kon niku ngawur. Liyane Dik, Tapi aku gak- ora arek wedok lho. Tapi bojone ono sih. Nek bojone gak ana, iki dihukum 20 tahun nek sawah lunta kono. Bojone dihukum. Wis saiki ngene. Mas. Yo. Aku ngomong rebut cukup barek sampean. Wong sampean iki dulurku sing barep gak ono maneh mek sampean dur mek loro. Iya dulurku mek aku barek awakmu tok. Wong tuwa wis gak duwe gantine wong tuwa mek peno. Nek peno dina iki gak iso nuruti adik peno rabi barek Marpuah, aku minggat teko omah kene. Wis. Nek sampean gak gelem nglamarno dina iki, ojo ngeleki aku. Ojo ndoleki aku. Aja ngono ta Leh, Dik. Tak entengno mati yo. Sik ta. Pikiramu Sik ki ta. lho. Iki temen iki. Iya, ya aku nyabet barek awakmu, Dik. Lah nek aku peno ya apa carane? Lho, kon iki sing nom. Mbok yo nyebut gak kurang arek wedok. Tapi aku kadung seneng, Mbak Yu. Soale wong seneng ku ya repot. Nek tuku gak ono wong dodol cinta, dodol seneng gak ono. Wis ngerti, Kang. Aku wis ngerti. Tapi saka rumah saku mbok arek wedok liya, dhewe bojo ku Wis, ngene lho. Aku ngerti. Tapi wong sarene Raden Mas Branjang Kawat iki ya wis tuwek hukumane 20 tahun. Iki jelas akeh matine timbang uripe. Awakmu gak usah melok-melok sing tanggung jawab aku. Kon gak usah kuwatir. Tak paranane. Sampeyan sanggup? Lho iya, Lah sanggup. kene iki jenenge dulurku temen peno. Saiki Sampeyan iki lho, tak elingno. Subakir ku adik sampean dulur sampean aku bojo sampean. Iya. Nek elek api wong wedok katut, sampean dene tak elingno gak kene. Besok ana apa-apa aku karo jawane. ya ojo minggat kok iso tambah nyengkre. Wis gak usah Apa- kuwatir. apa- Ojo apa- mikirno yumu. Terus Ya. karepno saiki aku Pokok sing penting aku nuruti awakmu, ya. Engko nek umpama gak tak turuti ya nek gak kon bunuh diri, nek umpama sampe bunuh diri kelangan iku dulur aku. jelas, iku jelas, Lah, Mas. tak tekanane nyang omahe Pak Marpuah. Ya, tak takokne engko. Ngono, Nek perlu tak boyongi areke. Sing hati-hati. Hmm. Aku ku tak Ya, tekno. ya wis.
mbok menawa mikir bojone iku arek iku. Lah ya apa maneh? Wong ancene marpuah iku ya wis kaya ngono, wis tak kandhani balak-balik. Aja dipikir nemen-nemen. Nek masalah bojomu nek wayahe mulih lah ngono sih. Wis tak kandhani balak-balik aku gak pisan pindho. Mas gak kok sampean kongkon wis tak kongkon kan. Ya apa ngono arek Iki iku. mang nang ndi arek? Kok jero ka lho. Tak kon sarapan yo angel lho. Ya apa sih? Kene lho kene. Kon nggo tengah. Mak mbek bapak ki ora apa ae sih. Ngene lho. Kok Bapak. tak rungono kok nguri padha grenengan ae. Bapak iki grenengan gak masalah sing dipangan ngono. Gak. Ya mikirno awakmu iku. Tak delone esuk lenger-lenger. Awan lenger. Bengi gak gelem turu. Sing mbok pikir iki apa? Masak wis mateng kabeh kok tak kon sarapan Lah. yo gak gelem. Dadi awakmu iku aja susah-susah. Lah nek kon mikirno sembarang kali susah, nek kedadean lara sing susah aku ambek mbokmu. Karo maneh sungkan apa? Oh, alah. Ana dayo di markasan. Di Markasan. Nggih. Monggo pinarak iki. Pinarak kono. Gak kluthek-kluthek apa? Pun mboten usah repot-repot. Anu kok kluthek-kluthek ngresik-resik ngene mburi. Mboten usah. Niki cekake rembug ngeten mawon. Nggih. Donga. Terus terang kula nyukani kabar kali sampean. Nggih. Jane kula susah. Susah kula, sedih kula. Enten apa, Dik? Ora kelangan dulur tunggal guru niki pejah. Menungso urip niku nggih kabeh mesti mati. Nggih. Wong urip nggih mesti mawon mati. Nah napa susah-susah? Lah niki gak termasuk keluarga sampean sing mboten enten iki. Kok sampean Lho, niku? mantu sampean. Sinten? Lho. Branjang kawat. Sampean niku sing temen lho. Saestu umpama mboten lan napa kula ngriki nyanjangi sampean. Kok sik Nek kurang percaya niki surate. sampe celuk anakmu. Tapi nggih omong ngono sing genah-genah omong ngono. Nggih mboten kula omongaken mboten penak kula. Iya ya matur suwun tapi Wis. Iki lho dhisikno iki lho. wadah Ono perlu nek kene. Yo. Di. Kang Mas Panjang kawat temekan ing pati nang sawah lunto. Sawah lunto kono. Pak kok cike, Pak. saiki awakmu ya aja susah maneh. Ya aja cukup ditangisi ae. Menungso urip gone alam donya bakal mati. Nek anjene kedadeane mati dipesti nduk kono ya apa maneh. Ya gak apa-apa. Lah, saiki ngene ae. Amre cukup rembug ya. Ya awak dhewe ayo toto-toto. Mapak rono lah ngoten lho. Ngeten mawon sampean sing siap-siap ten griya. Kula kalih Yumar Puan iki mawon sing mapak ten pelabuhan. Ngoten lho. Monggo diwaleni bapakne kok mboten apa-apa. Karo kula ngoten lho. Bojone iki sebener nggih bojone niki. Oh iya. Kan penyerahane niki lho, ngoten lho. Ha iki surate. Surate waca temen ta. Nek umpama mboten temen lan napa kula. Lah nggih. Walah, Pak. Nek ngono temen-temen Kang Mas Panjang kawat kuwi temukan ing pati nang ning sawah lunto. Dhewe ning mati mergo ketiban areng setingkol, Pak. Ya wis saiki awakmu tabah-tabahno. Nek anjene saiki mapak ke pelabuhan. Sing ati-ati ya. Pak. Sawetara aku tak salin. Yo konteni yo, Dik. yo. Lan napa kate salin barang sih mboten usah. Mungkin kedangon mriku mangke. Dik, wong jenenge marani bojo. Masan bojo telayon kuwi bojoku. Bapakne saka anakku tak ajenane sepisah Oh, iki nggih, yo, monggo, Dik. yo. monggo. Sampean salin-salin. Kesa Kersane. ngene Dik, markasan ya. Ini nek ya. Mboten usah kate nyangoni kula, mboten usah. Gak ono duit titik Ngeten lho. Mboten Kang, ambek sampean melok pisan mari.
Rasane kali bapakne nggih, Dik. Mboten usah, sampean siap-siap teng griya ngoten lho. Wis, Mak. Pun soal iki Wong biaya aku kene. bojone ya riko siap-siap nang gone omah tak susuk lelayone Kang Mas Bambang Sutejo. Iya, budal. Lho, ayo. Hati-hati nggih tetep-tetep nggih. Wong ki bosen kuwatir. Iya iya iya. Kok niku aku tok ae. Sejane sampean malah yo ngetutno sik Kang, wong jeneng arek wedok. Ngetutno kandhane aku iki ado-ado ngelunggas kok. Sampean kok sembrono sih? Lah sembrono Nggih. aku. Atiku kulo gak enak. Sejane nek ana apa-apane mantune awak dhewe lak yo colok sih sing loro luwih dhisik ku colok. Kok iso sampean ku lho kok cek gampange aku mas sejane gak ngolehi Kang aku ki mang wedi, sungkan. Mulane sampean tak lambari sampean nuntutno. Utawa sampean wakili. Kok kok niku meden-medeni ae. Aja medeni ngono. Ae didono dhisik nang ngono lho. Iya ya bener ra colok sing lapor rene dhisik. Lah iya, wong ku adu iki nasene. Kok iso lho? Ya wis aja kesusu maido aku saiki sing penting ayo nang omahe colok kono. Iya iya. Mbok menawa Dono ana kono. apa-apa, ya, ya, ya. Yo tagak. Abot-abote duwe tanggung jawab dipasrahi karo Raden Mas Branjang Kawat njaga keslametane pusaka telu cacahe. Nek nurut hitung aku iki wis 20 taun berarti nek dihukum 20 taun kurang 5 taun. Muga-muga ae paring ana slamet. Wayahe dina becik aku tak ngutuki pusaka telu cacahe sing diarani rompi utawa kotang Antakesuma. Daya kasiate iki nek diagem Raden Mas Branjang Kawat dibacok melorok, ditumbak lakak-lakak, dibedil mesin. Sing nomor loro kala munyeng ya Trisula. Sing diaran Trisula, tri telu, sula iki nyawa. Nek ngantek pusaka iki metu teka rangkane, gak iso mlebu maneh nek gurung oleh nyawa telu. Ya. Sing nomor telu yaiku pusaka Gongseng Kencana. Nek ngantek diagem karo Raden Mas Branjang Kawat. Wah, wis pokoke melentik tanpa sutang, miber tanpa lar. Iki sing tak kelangeni. Wis muga-muga ae. Oh, dadakno iri karo aku. Jane kon niku menungso apa tah setan demit priprayangan. Nek ancene kon niku menungso ngetok, tak bacok pisan kon kok. Nek ancene kon niku jam sampeyan ngetok. Pawongan. Aja lancang kumo lancang. Wani mlebu nang pasepen kene. Sebab gak ana pawongan sing kuwasa mlebu siji. Raden Mas Branjang Kawat ya bendaraku, nomor loro ya aku sing dipasrahi njaga keslametane pusaka iki. Amulo, tolong. Puno pangling lo. Aku Raden Mas Branjang Kawat. Aku gak panggling. Aja awu bawar. Aja awu-awu awakmu. Nek Raden Mas Branjang Kawat saiki dihukum nang gone sawah lonto. Dadak kon awu-awu Raden Mas Branjang Kawat lho. Berarti nek ngono kene kowe maling pusaka iki. Ulo, poran lagus ka na po
peno pangling lo. Aku Branjang Kawat lo. Peno pangling lo be aku lo. Aku percaya nek awakmu iku jeraganku. Ayo, sadurunge dihukum nek sawah lonto. Sing suwene 20 taun. Tetep apa karo abdi kinase Pak Colo? Pisan lo. Ninggal lo. Tang bini marboah ping pindo. Pusaka telu. Kotang Ontokusumo. Nomor loro, Gong sing kencono lo. sing nomor 3. Kris kala munyeng lo. Yo, solo. Ngapunten, Den. Ngapunten sadèrèngipun dene napa kula wantun mungkak krama dhateng panjenengan, Den. Sebab ngaten. Saking kula temen-temen jagi kasugenganipun pusaka sedaya niku sampun ngantos kedemek dening tiyang. Mila kula sampun ngantos klebon dhateng tiyang ingkang awal. Yo. Mila kula nyuwun pangapunten kula wangsul malih, Den. Lo. Aku kangen lo. Meribu sakaku telu iki. Aku kepingin gawe maneh lo, tak gawe de pusaka iki. Ngaten, Den. Lo. Mbok menawi panjenengan kepengin ngagem busana menika, saged ning panjenengan kedah siram jamas. Ngono lo. Colo. Ayo lo. Colo. Nek ngono-ngono mestine bendaraku Raden Mas Branjang Kawat iki saking mituhune apik kelakuane nok nggone paukuman. Ngantek diremisi oleh pasudan 5 tahun, jek 20 tahun wis mulai tak takokne. Tapi nek ngantek kondur ngagem busana iki aku wedi maneh. Sing tak kangeni yo lho nggih. Waduh. Pun. Sak sampunipun panjenengan siram jamas. Pasuryan panjenengan kados Sunar, Kadya Bagaskara ingkang cumara. Kaya atas beni lo yo. Nggih kados tasih Oh, Bapak sik Sunar. pantes lo. Nggih. Lo, nggih, aku kangen lo. Utang Ontokusumo lo. Oh, nggih. Ayo lo. Nggih. Pasang lagi lo. Celo. Pasang. Pasang lo, pasang. Iya, alah. Oh, si pancet ganteng awal aku lo. Pun. Masih bagus kados eneman panjenengan Raden Bagus Bambang Sutejo. Kris kalau munyeng lo, Nggih. pasang lagi lo. Nggih. Pasang lo, pasang lagi lo. Lo, Nggih. Jolo. Dalam. Sing pungkasan lo jajan lo, kong sing kencono lo. Kangen lo awai aku lo, kong sing kencono lo. Kau sing kencana. Yo. Wah, yo iki sing garai. Gak worong iki kok aku. Wes pokoke. Ayo, pasang lo, pasang lo, pasang lo, pasang lo, pasang lo. Aduh. Ampun, yo wis iki sing tak arep-arep iki. Aduh. Pasang lo, pasang lagi lo, pasang lo, pasang lo, pasang lo, Jolo. Bahaya iki. Pasang lagi lo, pasang lo. Ayo lo, Jolo, Jolo, Jolo.
Saka mangsa kula isih kurang siji pusaka sing durung tak gawe lho iki lho. Nuwun sewu. Eling lho. Tasih Apa lho? ingkang dereneng panjenengan agem inggih menika iket utawi ideng udeng gumbala geni. Udeng gembala geni lho. Nggih. Udeng gembala geni. Cajaluk jugun lho. Lho, Tak gawani udeng iki lho. lah menika nek kula mundhut iki masangaken prasasat kula nglamak dhateng panjenengan. Wong menika mustaka. Pramila panjenengan mundhut piyambak, panjenengan agem piyambak wonten panggenan iki. Lho. Biasanipun nggih. Tak gawani lho. Aduh. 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 Wis pokoke aku lek Raden Mas Branjang kawat kondur maneh. Adik ngagem. Loh. Ndika, Pak? Lujeng. Pangestu. Kalih Mbok. Dek, iki mang ono perlune rene iki mang. Enten damel napa? Awakmu kira-kira wis krungu kabar ta durung? Ya kabar-kabar nek jeragan kula nggih bendara kula niku empun wangsul ngriki. Lho, lah iya. Dadi anak mantuku ku wis mole. Empun mantuk. Tapi matun sucan-sucan barang kok. Lho, gak matek. gak matek. Lho, sing matak sinten? Ora napa, mboten. Dadi mantuku ku sik urip. Lho, wis tasik. Rungokno kuping peno. Kono aja meden-medeni lho. Rungokno kuping peno. Nggih mboten meden-medeni, Pak Gus. Acene kula niki crita napa entene. Wong matek kok. Lho, sing matak niku sinten? Ya mantuku iku matek. Olah napa? Mboten. Mawon. Gak ditutup kena. Nek mantuku ku sik seger waras. Lho, dada kula ampek, Pak yo. Kon iki ngomong sing temen apa? Lho, nggih saestu, Pak Gus. Wis Niki matek. wau Raden Mas Branjang kan nggih bendara kula niku pangsul ngriki. Sing Malah ngene. mestine lak dihukum 20 tahun. Lah iya. Tapi rene oleh remisi, apik tempa hukuman dikek remisi 5 tahun dadi 20 tahun pun kondur. Wis mulih. Nggih. Dadi lak gak matek ya. Mboten ora napa. Syukur peno. Aja nyalahno aku ta lah. Buktine. Napa? Sam Buktine culun rene. sampean mboten percados. Waduh, niki lho. Wong ora sakno mulane nek ana wedok ngomong rungokno. Bapak Morot, Ya, aturaken sungkem Morot. ya tak terima. Apa kono lho? Wong ngono kok jare mati. Ranjang kawat. Iki terus pundi Bapak Morot? Aku ya wedi. Kan ngomong dhewe. Kok gak mati aku? Mboten mati. Ya. Nak, Ngomong sejelas kok sik salah. Kon wis suwe ta mulih. Ya kasih sepi iki mawon Bapak Morot. Lah ya kamangka awakmu kan mestine dihukum 20 tahun. Enggi. Lah iki jek 20 tahun kon kok wis mulih. Saking apik kula Bapak Morot wonten ngene hukuman. Kula asal premis. Kula mimpin para hukum-hukuman kabeh niki. Kula ditokaken dugi penjara. Ya wis. Tak apa-apa ya wis matur sembah nuwun. Nang ngomong talah rek. Gusti Talang. Mboten mati ora napa. Ya. Ya wis. Bapak Morot. Ya anak mantuku. Kula wau kok mboten ketinggal bojo kula marbuka. Kula kangen niki Bapak Morot. Lah iki sing marahi Teng pundi niki bojo kula marbuka? ngene ya. Nak kon tak kandhane. Sadurunge bapak njaluk sepura karo awakmu kono apa sing ngomong. Aku wedi. Mulane tak sembarang iku guna ngomong wedok. Sanjan-janjan niki enten nopo niki lho Bapak Morot mboten ngomongane. Niku urusan maratuwa Dika kalih Mbok Dika mboten urusan kula jenengan takoni malah. Enten nopo niki, Bu? Ya lah nak, sepurane mak sadurunge ngomong. Tanya aku ngomong. Ya wis sembarang yang wis
wis kadung. Ngene nek ya tak kandhani. Sadurunge bapak njaluk sepura nang awakmu. Mergo apa? Bojomu Marpuah ga melok rene iki metu ambek markasan. Cek kurang ajar. Markasan Subakri. Kon tak kandhani. Engki. Bapak ngejono bojomu nang gone markasan. Soale diomongno sing gagah. Aku yo tak culno ae jarene kon niku wis. Kula tuturna iki lho. Anane Apa Bapak Maratuwa? Anane aku gelem ngeculno bojomu nang gone markasan. Lah yo iki ana bukti. Iki surate. Surate. Kadrone. Pupuran lah Gusti Allah Pangeran. Kulo sing salah niki Bapak Maratuwa, kulo nyuwun ngapunten Bapak Maratuwa. Kasep. Salah paham aku ditempati kok njaluk sepura. Pun, niki kula ampun ngerti Bapak Maratuwa. Niki sing kurang ajar niki markasan kalih Subakri pun. Niki wangsul mawon Bapak Maratuwa. Ngono ya. Nggih, Tak tinggal mulih. nggih. Sepurane ayo. Nggih, Bu. Nggih. Amin wangsul mawon. Celuk! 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 Patek Cileng, markasan Subakri. Nek ngono ndraning perkara iki aku wis seru. Dulur tunggal guru. Mergo markasan barek Subakri. Oh, penjaraku muber aku ya gak trimo. Markasan! Subakri! Markasan Subakri. Aku saiki ro. Nek kabeh mengkokal gawemu mergo kon seneng karo aku. Kok cek kurang ajare? Seneng mbok mele-mele apa gak kurang perawan, gak kurang rondo. Lah lha apa aku wis duwe bojo kok dadak kon senengi sampe kon geret-geret koyo ngene kuwi lho. Marpuah, kabeh iki teko rekayasane dulurku. Nek kon gelem manut bare aku enak uripmu. Pancen sengaja aku seneng bare kon turut ana kon dadi bojoku. Ya. Lah ya iku lho, kok cek enake nek mung ngomong aku nuruti karepmu. Wis ta, tinimbang aku nuruti karepmu aku wong duwe bojo kok demek kelambiku tak suwek tak obong kok demek kulitku lho tak besek. Subakri! Daging tak kula deruh tak melih. Tembeng todus ngene pate ngoreng carok. Etong arep potong malam. Marpuah. Kang Mas, Awake penuh seneng bare Subakri. Kang Mas. Wis to, menapa Jayati watu ning Marpuah ora ana gambarane wong lanang liya ming siji Branjang Kawat yo Bambang Sutejo. Trisno karo Branjang Kawat yo Bambang Sutejo. Yo Kang Mas. Ulo pangestumu tak karo tak patenane. Markasan Subakri. Wis. Singa! Kok bacik. Nek ngono iki kriwikan dadi grojokan perkara gedhe sing mburi. Pak Gus, Ya apa kabare? pun ngamuk niki Raden Mas Branjang Kawat. Lah mumpung durung tututana. Raden Branjang kula Lelo aku aja ditinggal. Loh, Mas. Wadah. Branjang Kawat mulih dina iki. Branjang Kawat
wis mulih teko nggone hukuman sawah lunta. Saiki nek wis mulih ngene rasane atimu ya apa? Marbuah tak seret. Branjang gawat teko. Nek padha menungsane aku wani padha mangan segone. Marbuah tak gawa mlayu, Branjang gawat nungkol aku ku ngungus pusakane kang timbang aku dipateni Branjang gawat gak iso rabi Marbuah. Reka daya peno ya apa carane aku njaluk matine si Branjang gawat. Dadi jelase temen-temen kawan jek seneng karo Marbuah. Aku kudu iso rabi marek Marbuah. Carane perang undur-undur. Sing tegese Saiki sumbarana Branjang Kawat. nek wis tak sumbari, Engko aku mesti teko. nek peno teko, Iki jelas aku sing mateni Branjang Kawat. carane ya apa? Lho saiki wong pusakane ya. Hmm. Tak kantil karo Branjang Kawat. Gak iso penggang serambut. Ngapesane teko pusakane dhewe. Ngono Kang. Slimpe tak jupuke pusaka. Tak sumbarane, Kang. Hai. Branjang Kawat, aja katik 1 loro 10 maju bareng ngarepku, aku ora bakal mundur sak jangka tanding karo kon. Kasan Subagi. Ate jeleng dia. Ujek kurang ajar seperti kakek. Branjang Kawat. Aja mbok kira iki melayu kalah bare kon. Enggak. Aku sengaja ndolek papan sing jembar. Yo, Ayo ditentokno. Branjang Kawat apa aku sing mati no papan kene? mati dong kare Branjang Kawat. Ayo dibuktekno. Marbuah. Sadurunge awake aku tumekaning pati. Besone wis aku tumekaning pati. Tak ono sing kuat kuwa pusaka telu iki. Kotang Antakusuma Kriskala Munyenggong sing kitono. Mungkin jowo anakku jurang penatas. Sing tak tetekno yang baswetas ngono medhur. Duh, mon tak kuat. Aja udan tetangisan. Masih tangisana ya apa ae wong wis mati gak bakal urip nang donya maneh. Awakmu ae nggih. Awakmu minangka abdi kinase ro panggonane anake jeragan. Kon budal rono gawon pusaka iki. Nggih. Engko kongkon gawe pakaian kabeh. Mergo pesene mau gak sing kuat gawe pusaka niki kejaba anake. Wis kon budal nang gone jurang penatas. Monggo diruki sareng-sareng mangan klop Iki padha-padha ayo padha diruwa-ruwa aja nganti kedadian mati sing dalan ngene. Ayo padha dianu. monggo.
Maton-maton, Cong. Aku ki nglakui awak. Anggengku nyetepku pusetu paratos wis buntas. Adi Jaya Kawijayan guna kasentian. Lepas baran sang kade dumadi. Cukup untuk kawruhmu. Ki matur sekelangkung dek. Eyang Guru. Iya. Ing punika ngalaen mengarsana Eyang Guru sing pada batu pecah nika. Ya. Api teh Eyang Guru. Tuh. Ki tak ono wong sing pilih tanding di awam. Iki Cukup kemudian. Ka perlu wasmelang awake Cong. Ki opo ki awake kok tengah. Apa ki sing dipikir? Napa? Eyang Guru kula ingkang sawane Loh. Contoh. Ki pustakan sapa? Ayo omong. Nggih. Menika pusanipun bendara kula nggih Raden Mas Branjang Kawat. Nuwun sewu kula tak ngaturaken. Kula badhe salaman rumiyin. Yo tak apa-apa. Iki sinten yang Guru? Colok iki. Sampean sinten? Ati kinase karo Kanjeng Ramamu iki. ya muni sampean sinten? Colok. Colok. Ayo. Napa kok? Yang Guru. Pas bune lek colok lagi. Ya. Colok iki ati kinase karo Kanjeng Ramamu iki. Jek tang. Mergane ngaten nyuwun sewu nggih. Heeh. Lepat nyuwun pangapunten. Raden Mas Branjang Kawat sakmenika sampun sedo. Kanjeng Rama kula saniki sampun sedo. Aku iki takon. Mriki wae ngono. Nggih. Matur. Apa salah sampai kedadian mati? Sedanipun Raden Mas Branjang Kawat mboten kok sakit utawi gerah mboten nanging dipun sedani kalian tiyang. Yang sapa iki? Ingkang mateni nggih menika Markasan kalian Subakri. Markasan Subakri. Nggih. Duh, sareng. parat. Keparat tunggal guru. Apa tulisane Kanjeng Rama? Apa salahnya Kanjeng Rama mae paten wi Markasan Subakri? Awit Subakri niku kesengsem kalian ibu panjenengan. Terus ngantos, nggih, terus ngantos. Cang kuat kan. Tak usah kuatir. Iki yang Guru. Pak Jolo. Nggih, Iki opo Pak Jolo? niki aranipun Kotan Antakusuma utawi Rompi Antakusuma. Rompi Antakusuma Pak Jolo. Nggih. Guna katiasane apa lho? Menawi dipun bedil mesil, dipun tumbak lakak-lakak, dipun bacok mloro. Oh ya ngono. Nggih. Piro kabeh tinggalane bapak ya wayah kula? 3. Telu. Ayo celok. Menika ingkang angka kalih. Iki jenenge apa lho? Menika pusaka Trisula utawa Kala Munyeng. Keris kala munyeng. Nggih. Khasiatane apa lho? Tedas ya mati, gak tedas ya mati. Ingkang angka 3. Lah iki. Mesti aku iki kok ndak kaya ramane. Sing pungkasan nomor 3 jenenge apa lho? Niki arane Gongseng Kencana. Gongseng kento-kencana lho. Daya katiasane lho. Melentik tanpa sutang, miber tanpa lah. Kalamun lho. Nang warung gak tau bayar. Mboten. Pokoke pun buater. Tinggalane Kanjeng Rama 3 cacahe lho. Nggih, Rompi Antakusuma. nggih, Keris kala munyeng. nggih. Sing nomor 3 Gongseng kento-kencana. Gongseng Kencana. Lho, Nggih.
bapake awake aku to Kanjeng Ramane awake aku mati. Abdi kinasih sapa lho? Nggih kula Pak Colo. Kok gak iso bela patine wong tuane awake aku lho? Nggih, mboten saged wong ngriku tunggal keguruan kalih Rama panjenengan. Lek ngono sing salah sapa lho? Nggih, sing salah nggih. Kula. Kowe salah lho. Nggih. Salah lho. Maju lho. Maju lho. Wis. Nunggak semi temen karo Rama. Kadang gak tinggal ajaran. Awake riko ngomong lek kok sing kena wis dipasang nduk sikile jurang penatas. Nek nampung suka kabur tanpa lalar. Oh, gini lho. Pun nunggak semi kalih Ramane niki kok. Tambahin Bang Estu yang si. Jadi Pun kali sampe kula jono neraka. Wah, perkara niki tetep markasan kalih Subakri. Kecekel anakku jurang penatas ajur dadawu. Markasan Subakri, markasan Subakri. Apa iki, Kang? Sing mbok jaluk lak iki ya. Lho. Lah kok peno sing pejaluk iki maksud peno iki apa? Matine Branjang Kawat. Loh iya. Lah nek Branjang Kawat iki mati. Aku iso duweni marpu. Lah, ayo ditekani nyanggone wong tuane dilamar. Lah apa katik peno lamar? Kowe dijaluk oleh. Lho, sopo? Sawangane rita iki. Awakmu iki sapa? Lek awake iki durung tau ro karo awake aku kenal lo. Jurang penatas. Sijine putrane Kanjeng Ramane awake aku. Raden Mas Branjang Kawat. Kowe iki anake Branjang Kawat, jurang penatas. Beneran? Iki jane anakmu iki. Anakmu Lah kok iso? Jurang penatas. anake Branjang Kawat. Berarti anake Marpua. Lah. Waduh anak. Anakku jurang penatas, aku gantine wong tuamu lanang. Aku bapakmu. Yo. Jenenge awake riko sapa marga ngaku bapake awake aku? Aku Subakri. Subakri. Iya. Lo, colok. Lo, colok. Colok. Nggih, Gus. Kenal karo wong loro iki lho. Markasan karo Subakri. Ning jero. Nggih. Ngono. Sawangane kaget. Markasan bare Subakri. Iya. Tri. Aku gelem ngakoni lek awake Riko iku bapake awake aku. Mek ana penjaluk loro cacahe lek kon bisa ngekeki penjalukku tak turuti aku gelem. Apa penjalukmu? Aja kuwatir. Apa? Awake Riko kurung rumangsa momong awake aku. Aku saiki ngelak. Aku kepingin dawet. Dawet. Long sak atase dawet ae. Aja kuwatir. Dawet rontul. Dawet trontul. Ojo kuwatir. Kon njaluk pirang dream tak kukono. Srontul apa iku? Lho, ya srontul teko nggone tepung. Utuh iku. Lah sing kok karepno? Sing digawe srontul matane Markasan karo Subakri. Ha, glek arek iki. Kang. Peno kudu iso beresi jurang penatas. Sing nomor 1, sing nomor loro nih.
Awake aku kepingin dulinan bal. Waduh, ojo kuwatir nek bal. Piro regane bal? Kon njaluk piro, Cung? Jurang Prates tak tukono nek kon gelem ngakoni aku bapakmu. Bal opo iki? Yo, bal-bal biasa digawe bal-balan iki. Sing tak karepno duduk bal-bal lulang iku. Lah sing kok karepno? Sing kepingin tak ge bal-balan ndase markasan karo Subagri. Rupa-rupane awakmu gak urus markasan karo Subagri sapa. Arek pekuron, cukup ilmune. Kowe aja macem-macem kowe. Cao-cao ring Madura. Mun bine kala orang tempeng ketelak pote matagem ketelak pote tolak. Guru tak meneh daging tak kolak. Sapi temo sop iku. Ayo dibuktekno dinane iki. Ayo, bareng. Kurang Prates. Wong tuamu Branjang Kawat wong sekti. Matine teko kakangku barek aku. Lah nek sak atase kon anake jek kencur, opo pandamu iki Subagri? Markasan Subagri. Ayo. Nek awake riko bisa ngalano jurang penatas. Lan ibu kowon balik. Ojo kegeden sumbar. Ojo peno aku cukup kedepik. Sepelekno. Niki ibu panjenengan. Iki bu awake aku. Aku marku ibu mungkin jurang penatas. Wis, sarung aku pusaka kala punyang kuwinggir. Jer, jurang penatas. Wis ana benere awakmu sungkem nang wong tuamu wedok. Wis lerekno sakmene ae ojo balas dendam terus. Nek awakmu wis mateni markasan karo Subagri, wis anggepen ae awakmu dudu balas dendam nanging awakmu mbelani wong tuamu. Nggih. Dadi nek kon terus balas dendam sapa balas dendam bakal dosa. Nek kula niki mboten mateni markasan kali Subagri lak kula niki anak sing mboten bekti kali tiyang sep. Yo. Bener. Nggih. Ning cukupno sakmene wae yo ngkir yo. Bener jarene pusaka Trisula. Nggih. Kelamun metu yen ta durung ngombing darahe nganti 7 turunan ora bakal bisa mari dendame utawa lara ning ati nanging iki penjalukane pun ibu aja yo ngkir yo. Sarungake pusaka Trisula kuwi utawa kala munyeng aja nganti kaunus maneh. Nek mboten lakirang setunggal ing ngombe getih menungso Trisulane. Aja ditambah-tambahi maneh. Akan wis nek ancene awakmu mateni markasan karo Subagri, iki padha ambek awakmu mbelani wong tuamu Raden Mas Branjang Kawat.